wonten podang kuning. Ingkang sampun pikantuk dahar sugeng dahar dipun rahapi pasugatan kanthi sekeca midhangetaken Ersa Music. Bapak Sumarti, Pak E Angga, wonten ugi Mas Basang, Mas Vino, Mas Sutarjo BG, Mas Tarno Tania Jaya, Mas Agung, Mbak Tata ora pedhot.
Ora pedhot iki ngono. Lah ngapa pedhot? Aku ora godak kuat ya. Apote iki karo nyimak Lagu zaman purba. Iya karo nyimak. Tengu. Rengu ya tengu. Nuhoni saking Hamong Rawuh kula matata sampun katur. Oh, permintaan Hamong Rawuh. Spesial kagem Pak Lurah. Pangatap Ersa Music Raya HD. Yo Mas Lang Mas Anas, Mbak Fitri. Cak Solo.
Alah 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 keong keong keong. Kentil
Monggo Pak Tata. Siap. Ojo lali pamelingku. Uga manas janji-janjimu. Aku kan setia satu. Tak enteni nganti saelingmu. Yo, goyang tipis-tipis bareng Ersa Music. Raya Hadi live streaming sama Dio. Iya. Spesial Pak Pak Lurah Agus yang dari Seoul dari Jember Saga. Matur sebenarnya, Pak. Iya, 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 iya. Masuk. Selelelo. Hey, hey. Nalika sliramu ninggal aku, Alah iyo. apa sliramu ra krasa? Oh iya. Aku kudu Awas, awas, awas. sapa? Oh, siap gubuk asmara nggih, Mbak Kong. Tak suwun rino lan wengi. Ampun kondur riyen, Kong. Muga-muga Gusti Pak, yo aho. Yo. sapapan nanggonmu bali. Iya. Bisa kumpul kaya duwe ngene. So, Raya Hari Multimedia. Masuk. Tak enteni ing puju ing tresno Layo, layo. balung langka bebasane mung katon katon Mang telasne Mbak Tata. Siap, baik kalau mau ngeresakkan gubuk asmara, omahe cerak dimirengke saking griya. Tak suwun rino lan wengi. Uga manas ati janjimu. Aku kang setya satu. Oh iya. Anteni nganti saelingmu. Jos, terima Matur suwun Pak kasih. Nsih. Matur nuwun nggih, Pak. Boten tantu gubuk asmara Pak Driver. Pemburu larang. Yo. Monggo deh, joget bareng, nyanyi bareng Ersa Music. Ya ya yo, ya ya yo. Yang live streaming di rumah selamat menyaksikan. Kak
Mbak Tata. Oh alah alah, itu nang ngono. Lali. Lali. Catatan sajroning ati. Tetan luntur saya merati. So ya aku kowe dadi garwa. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak golaren neng cagak kebatu lisan warna abang tandai cenderawan go. Gubuk kae ora bakal gubuk kae kebak cerita betulnya wangi nganti kakak remon monggo mantalaske wis boten kuat blas modar aku sesuwe iki terus Catatan sajroning ati tetan luntur saya merati hae yo yo so aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara jos. Terima kasih Matur juga suwun. sudah. Ji gunging manuhun saking Pak Driver Sar dengan Ya sabun. Pak Driver terima kasih. Ngaturoken kula wonten. Sisil kagem KPN. Security keamanan yang ada di Kedon Dawe. Pating lempar krungu suarane pit motor. Bisa tengahing dalan gedhe. Dampya roceng padha asem curang bagus roceng. Romongane Joko kebut. Apa tanpa duka ora emot ing pepoyong. Ning saiki roceng kudu diatasi. Yen kau patut bisa agawe bupati. Pating lempar krungu suarane pit motor. Rame-rame satengahing dalan gedhe. Dampya roceng
sesura bagus rojek rombongane Joko ngebut ngebut tanpa tukang ora emot ing bebaya ning saiki rojek kudu diatasi yen kepacut bisa agawe bupati. Bagus rojek rombongane Joko ngebut ngebut tanpa tukang ora emot ing bebaya ning saiki rojek kudu diatasi yen kepacut bisa agawe bupati. Oke, baik, terima kasih permintaan dari Satuan Keamanan Jalan Dawi di Terus dan Rojek. Lagi parian bener pisannya bar.